Gubuk Asmara. Terus nih lanjut wae ya. Nggih, lanjut. Mbak Ayu ya naik panggung. Siap. Lagune Lali janjine. Lali janjine. Mbak Ayu, dikancani Mas. aku tak ngasus iki aku wis. Ngasus iki. Ya Mbak Ayu dhewe aku yo ket muru ngaso. Delokan keringetku. Apa? Iki yo wis ta. Hah? Ora ya iki kok jek siji meneh Lintang Asmara. Yo wis. Nah. Ono ya? Aku. Ngalih iki panggonanku. Apa? Mbok wedi ngono arek. Ma. Wis ora kaya mau kok. Ganteng to aku iki. Nang ngene iki. Dadi cetha iki ning live stream aku dadi cetha raiku kaya ngopo asem tenan iki. Ya wis lagune Mbak Ayu lali janjine. Langsung mawon nggih. Nggih, sampun matur sembah nuwun. Lintang Asmara sampun. Matur sembah nuwun Lintang Asmara sampun. Nggih, Mas. Dhuwur iki dadine ra candhak. Ya nggih. Mincang betondo. Ya Mas iki ra candhak suarane. Oh, ngaten. Nggih. Nggih, pripun Mas Gading? Anu request-requeste pemundhutane pun telas to niki. Sampun. Sampun telas Mas Gading. Nggih, mengke mbok menawi enten melih masuk. Enten goro-goro nggih. Wonten goro-goro diteruske teng goro-goro melih. Nggih. Alhamdulillah saniki Wis. wis. Ya manut. Wis. Aku yo manut, aku sing dipanut sapa ya niki? Mbok. Nggih menika sampun Nggih, Mas. sampun, sampun. Nggih. Menika mbok bilih wonten kalepatan nyuwun pangapunten nggih Mas Gading lan sedaya. Mas Gading kathah kelepatan pangapunten kanca-kanca warga laras tamtunipun warga masyarakat wonten ing Ngaranan. Ngaranan. Nggih, mbok bilih wonten lepat nyuwun pangapunten insyaallah benjang sanes wedal saged pinanggih malih mugi sedaya tansah pinaringan rahayu wilujeng sedayanipun. Selamat sing ditanggap, selamat sing nanggap, selamat sing delok ya Mas. Rahayu kang samya pinanggih Mas. Nggih. Semoga kula Jenengan dherekaken. nderekke mugi sukses sampai tancep Amin. gayon Mas Nggih. Gading. Matur sembah nuwun Mbak Tatin, Mbak Mas Gareng. No, piye, Mbak? Ki ganteng lakone iki kok ki dawa banget nggon iki bar libukan iki dawa banget. Iki sing nganggo nyekso barang lho iki engko. Iya, Pak. Mula saiki aku ayo neruske lakon sik. Iya, Pak, ayo tak derekke. Micel saking kleru to aku dadian. Omah dadi micel saking andang-andang wis apa jenenge? Marep budalan. Ya kok sik baleni. Ayo nak nganu neruske lakon. Iya, Pak, ayo tak derekke. Tansah marep pamoring sukma. Sukma sinukma winaya ing asepi sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana darlen saking lep-leping aluyup pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati Sinegek semanten ketika capa ingkang medal Jawi Raden Werkudara ngawi dhateng para putraku malah ing asta pindha kumlebeting dwaja akarya kageting kalih para putra sala nyewating bleber ayah mina pasrambahing jala
sangking jroning praja mapan ora ing madyaning alagaku nanging prawadya saweka pok sura tambur miang suling pepandhen taludak miwa bandira kakandha warna-warna pindha cala diana sri kawuryan Royai kepareng ingkang putra pring gondanipun Gatotkaca cumadung dawuh nadyan putra Punandarja ugi cumadung dawuh Rama Kyai ana dawuh apa Pak apa wigatine panangkilan mau wah Gatotkaca karo kowe Antasena nggih wonten dawuh Rama Kyai wonten dawuh Rama Kyai ya piye Pak ana apa kok sajak nyolowadi ana apa janim nganti gembrobyos kaya ngono kuwi wah ngerti ya nggih anakku kalenggani ki negara Ngamarta lagi nandang pagebluk ya merga seka ilanging pustaka Jamus Kalimasada duh Rama Kyai jimat Kyai jimat pustaka Jamus Kalimasada ical ya ilang nanging wanut dawuhe pengendikane wakmu Kresna wah ilange Jamus Kalimasada kuwi merga dicolong karo maling. Waduh, menawi dipun cidra lajeng sinten ingkang wantun nyidra? Iki abot. Wah, merga manut dawuhe Kresna kakangmu sing nyolong Jamus Kalimasada jebul isih keluarga dhewe. Monggo bapakmu wis saguh dipasrahi nyekel malinge lan kudu ngukum pati. Kula aturi ngendika, Kanjeng Kyai, sinten malingipun? Nggih, sinten malingipun Rama Kyai? Wah, jebul malinge adimu Tanjung Anom Abimanyu. Aduh, Rama Kyai, menapa mboten nglentu pamireng kula kados mboten pinanggih nalar adi kula Abimanyu dados Duratmaka. Wah, maune aku dhewe ora percaya. Nanging dawuhe wakmu Kresna kasunyatane pancen mengkono. Gatot, ayo melu aku. Goleki adimu Abimanyu. Nek pancen maling Abimanyu, aku kudu tekel. Antara jarem nendi ya nututi Dimas Gatotkaca nderek Rama Kyai Werkudara goleki Dimas Abimanyu sing nyatane saiki dadi maling. Kakang Antareja ya percaya karo kabeh iki ya jane iki ora percaya nanging nyatane kuwi wis dadi dawuhe Wa Kresna. Ya bener dawuhe Pakde Kresna ning apa ya mesti bener durung karuan lho iki merga tumrap aku iki Wa Kresna malah tak anggap ndakwa sing durung karuan buktine. Dipikir sik lho Kang Kang. Lah banjur kepiye prayogane Dimas? Kang ngene, Abimanyu ki kepiye wae sedulur. Lan Kakang Antareja ya wis apal to karo Abimanyu. Ketoke kok ora ketemu ngakal nek Abimanyu wani tumindak ala. Dadi aja gegabah, santai. Saiki ngene wae. Bener lan orane babakan iki kudu ditaliti dhisik. Merga iki rasaku kok cubriya karo Wa Kresna sing sajake lagiane kok beda. Cubriya piye Dimas? Wis to ngene, saiki ngene wae. Kakang Antareja saiki ambles bumi wae, mengko ngenteni aba-abaku. Mau anggere sikilku ndruk bumi ping 3, kowe jedul. Pokoke anggere tak abani kowe lagi jedul. Lah. Terus Dimas Antasena arep nendi? Aku tak nyeraki Pakde Kresna kae wis ayo Kang, aja kesuwen.
Ya Dimas, ayo. Tatkala narepa Kresna tandula sanyakra ring Resi Cahnawi Suta kan munggah kalihira ing rata nyuwang sukma jagat mangadya linuwe. Oh lagi niki gampang kene gampang blithuk para Pandhawa. Nyatane aku wis kasembadan budidaya gawe ringking para Pandhawa. Gedhening renapatine para Pandhawa mula kanthi sarana aku gawe rekadaya Abimanyu tak dakwa nyolong pusaka Jamus Kalimasada. Mongko Werkudara ya wis saguh bakal midana pati karo Abimanyu. Nek Werkudara wis ketemu Abimanyu tanpa ditakoni mesti langsung dipateni. Abimanyu mati. Mesti wae anak Prabu Kuntadewa banjur nesu karo Werkudara. Pandhawa malah banjur padha regejegan dhewe. Oh lah dalah. Lah, gini ki gampang gawe rusaking para Pandhawa. Kasembatan sing dadi ancasku mung kari matur ana ngersane anak Prabu Duryudana. Mesti aku banjur dialem-alem disungga-sungga lan banjur bakal diparingi bana sing akeh. Wah, tak bali ning Ngastina wae nek kaya ngene iki carane. Putuku Antasena to. Putu piye? Aku ki pernahe Puranamu dudu putumu. Oh iya, Ding. Puranaku anakku Antasena napa kok nyeraki aku? Ya mung arep takon wae kok. Jare Pak De Kresna mau dawuh nek adikku Abimanyu nyolong Kyai Jamus Kalimasada. Apa kuwi bener? Ya, bener mangkono, Nger. Antasena. Lah kok Abimanyu ani nyolong Jamus Kalimasada kuwi kira-kira arep dienggo ngopo ya, Pak De? Wah lah ya ora ngerti, mbok menawa arep dienggo butuh apa Jamus Kalimasada kuwi digadhekke ya kena lho Antasena. Ana pusaka arep digadhek arep didol. Nah aneh wae. Ya sing cetha negara Ngamarta saiki lagi nandang pegebluk ya merga saka ilangi Jamus Kalimasada. Lan ilange dicolong karo Abimanyu kuwi kosik to. Kosik. Kawa Kresna iso mestheke sing nyolong ki Abimanyu. Lho, Ratu Ndwarawati Prabu Kresna rak ya ratu sing waskita to. Lan duwe pusaka kaca paesan. Bareng tak ungkak cetha banget ning kono nuduhake gambare. Nuduhake videone Abimanyu lagi nyolong Jamus. Oleh ndelok lewat kaca paesan to. Kagungane Pak De Kresna kuwi. Lah mbok coba kene aku ya tak melu ndelok gambare. Tak melu ndelok sing jarene videone Abimanyu mau nyolong mau. Tak ndelok aku sik ning kaca kuwi kaya ngopo apik apa ora. Aja ya, aja. Ora kena, Nger. Merga kaca paesan iki pusaka pribadi. Oh, ya wis nek ora oleh ndelok ora apa. Neng aku kok pengen ngerti wujude kaca paesan kagungane Pak De Kresna sing ampuh kuwi. Aku tak ndelok tuduhno, Pak De.
Nek saiki ora tak gawa. Ora tak gawa. Mergo tak tinggal ana kraton Dwarawati. Oh, ora digawa. Nek saiki ora digawa kok iso ngendika nek sing nyolong Abimanyu. Lho. Lek nyawang mau ki ya saka ngomah. Saka kraton Dwarawati, lek nyawang Kacapaisan. Banjur kacane tak tinggal. Arep disilih dienggo rias. Arep dienggo rias jatilan. Ngono to. Sak ngertiku Kacapaisan kuwi ora beda kaya karo Wijaya Kusuma. Ora tau pisah karo Pak De Kresna rasa kakean alesan to. Tuduhno aku tak ndelok sedilit wae. Gelem nuduhke apa ora aku ndelok to. Kepo aku ki. Ora kena, ora iso ya, Nger. Iki pusaka pribadi ora kena ora dienggo tontonan wong baen-baen lho. Lah aku ki pengen nonton sih. Aku mbok nonton sedilit wae ora ya, Nger. Ora gelem nuduhke nyoh iki tanpa nonton. Yo, kowe. Ngopo? Ngopo dhewe iki? Omongan to kan? Dimas. Gosek to iki kok Eyang Tur. Waduh kejeron lek natep iki. Kok Eyang Durna tatu kabeh awake kaya ngene. Ya pancen tak ajar kok. Lah ngopo? Aku mulak ya wis kandha to, Kang. Nek perkara iki kudu diteliti sik. Aku cubriya karo Wa Kresna. Tenan ora? Gae. Kresna mambu solar. Ana Kresna kok mambu lenga mambu. Gae galu sing dadi Kresna. Dadi Wa Kresna mau kedadian saka Eyang Durna iki. Lah heeh. Mulane iso tatu-tatu kaya ngono kuwi merga anu apa jenenge? Apa? Aduh, wah, apa jenenge? Merga Malik dadi Wa Kresna. Oh, lah ngono kuwi iki pancen wong tuwa njaluk diat. Yen wong tuwa nek ora urus mati mbok ben. Mesake mbangane sesuk Bratayuda ndase potol pateni nang kene bae. Urip Dimas, ya isih diantem ini. Teruskan. Aku nek ngene iki pisan. Puas. Piye, Mbah? Tasena wis ya tasena. Lara kabeh awakku iki kira tasena. Siraku pecah ya tasena.
Aduh. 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 Ngopo iki? Ya ya atasena. Kang Rene Kang, tak andani. Sini. Iki meneng tengah-tengah dadi tersangka kok iki kok. Piye Dimas? Rene. Kok wis le ngajar. Wis sik ambegan sik aku takan. Sele aku. Diajar wae iki wong tuwa sing ora pantes diajeni. Lah iya, sik sabar to. Sabar. Aja ya ger, aja. Aku ki mbahmu. Aku ki mbahmu ger. Aku sayang karo kowe. Sayang kok ngapus. Senengane tak takonane dhisik aja diantem isik. Ku ndak gagar otak sik. Lek ku nakoni ora cetha engko. Sik tak takonane. Mbah, Piye ger atasena putuku sapa Gus? Kepiye ger? tak tekon. Nek ngono apa? Kok dadak dadi Siwa Kresna barang ki sing ngakon sapa? Ayo bloko. Iya ger aku mau diutus, aku ki mau diutus. Ayo sing ngakon sapa? Sing ngakon sapa? Aku diutus Prabu Duryudana kon gawe ringking para Pandhawa. Jar aku mau membawa dadi anak Prabu Kresna Terus kok adikku Abimanyu tok dakwa dadi maling ki kepiye? ya mergo Abimanyu kae sing digadang-gadang dening para Pandhawa. Nek Abimanyu tak dakwa maling mesti terus dipateni. Pancen wong tuwa ora kena diajeni. Sakit. Engko sik urung rampung. Sabar engko sik urung rampung. Penake dikapake, Kang. Aja ya ger. Aja ger aja aku aja disiksa ya ger. Aku wis lara kabeh awake tak mulai bae ning Astina ya ger. Apike iki goleke jaran. Goleke jaran to terus tangane Durna iki dicencang terus taline ditalekke nggon buntute jaran. Monggo terus nek jarane mlayu tes Waduh, iki mati tenan aku. jarane urung entuk. Wis sabar. Ora nongas nangis wae to, Mbah. Tuwa gerang nongas nangis iki. Sabar, jenenge wong kleru ki ya kudu ngene iki, kudu dine paukuman. Ya. Kowe nek golekke apa jenenge? Pitik. Nggon matane Durna iki, matamu iki ngene iki. Atos banget ya atasane. Men kowe kleru kok nggon matane ngene iki tak. Nei beras ya to. Kayak monggo tutuli pitik tul matane melu kejabut jus. Aduh. Mataku meletus. Aja ya ger atasane aja. Aja. Aja ger aja. Wis ngene wae iki dicekel terus, dicekel. Aja nganti mlayu pokoke ya Kang ya. Iya Dimas terus banjur kepiye. Monggo iki Durna banjur didhepke karo bapak. Ben ngomong nek sing dadi Kresna mau sapa, ngono. Kuwi luwih penak dene aku tak mlaku rono kae merga saka pandugaku ning kono kae ana Kurawa mesti. Ora mungkin Durna tekan kene kok dhewe iki ora mungkin. Mesti ana sengkune karo Kurawa. Mau tak petukne ya Dimas aku memang apa sing dadi omongan. Ndang tenang wae tak rampungane.
Lan kowe Satama iki awake dhewe supaya nunggu sak njabaning kraton Ngamarta. Merga iki Kakang Pendhita Durna sing memba dadi Prabu Kresna, praptana ing Pasewakan Agung Negara Ngamarta. Sing surasane gawe pitenah. Lan gawe karti sampeka yen to Jamus Kalimasada kuwi ilang lan sing dipitnah utawa sing didakwa kuwi ya Abimanyu. Lah kanthi Abimanyu didakwa dadi maling, mestine Arjuna Werkudara padha nesu, banjur Damentala ngajar karo Abimanyu. Inggih, paman. Nanging menapa sakintenipun Bapa Tuna mboten kadenangan anggenipun membawana dados Koko Prabu Kresna. Inggih, paman. Kula inggih ngatosaken dhateng Rama Begawan menawi Rama Begawan Durna menika mangke kadenangan pripun? Wis ta, aja sumelang. Aja sumelang. Bapakmu kae ya Kakang Durna kae iki pendhita sing ampuh. Lembut iso ngungkuli banyu, iso malik dadi apa wae wis ta aja sumelang. Ora bakal konangan. Inggih, lajeng nanging paman, kula aturi mirsani mriku. Nika. Antarja gendong Bapa Durna. Aduh, cethayan Bapa Durna kadenangan. Wah, gugu arepe dheke. Antarja Antasena mandhega calana Bapa Rama Begawan. Ayo, arep nanti, ayo. Sirapala kang tumingal prang campo samya ngetali lerate tuwileting gata kah Antasena piye Satama ana apa lho nungkak krama wani tur ora basa karo aku lha basa ki ngapa nek Kurawa patut tak basani merga pepundhenku. Ning Satama ki sapa? Kowe iki dudu Kurawa. Ora patut. Ayo, kowe saiki sumingira. Antarja kae kon rene. Kon ngoali bebandane wong tuaku ya Bapa Durna. Wah. Lah Kakang Antarja Mbadasi Badurna ki sing ngakon aku kok. Merga bapakmu kae kleru. Bapakmu Durna kae pancen luput gedhe, mula kudu tak adili. Aku sing arep belani karo wong tuaku gelem ngeculke bapakku apa ora? Ora gelem tak culke tekan kapan wae. Kowe nganti lakone padang iku ora bakal tak culke. Ora bakal tak culke bapakmu durung aku neng bapakku. Dadi bapak karo bapak iki. Wah, gugu karepe dhewe babu areng apa kowe? Ora minggat saka ngarep ketebak. Dadamu kene margane patimu tibantanganku ora pecah sirahmu aja diutak Antasena.
Cadak. Loh. As. Udus. Waraidan. Majurin lah. Siap. Moktar. Buri. Jebol. Sirahnya sirah. Pecah sirahnya. Moktar. Moktar. Hut. Bul. Pus, puluh, as, put, go, cat, puluh. Wah, siap. Yo. Siap. Puluh. As. Cocok tuh Mbak dadamu. Suami kata seno. Yo, suami kat, soindo, ayo tamakno. Yo, as. Ako sorry, balik iki. Siap. Biar. Waduh. Waduh. Ontoseno, areng apa kowe?
gelem ngluari. Apa Durna apa ora bakal tak luari. Antemo. Mut. Ya. Cah dadamu. Mut. Buluh. Buluh. Dian mati ra. Mut. Mut. Wah. Kurawa sing wani maju ora akeh. Satama, Kartomarma, Dursasana, Durmagati, Citraksa, Citraksi. Akeh tenan sing maju. Ning ora kabeh. Ya, Kurawa wis padha mundur aku tak nututi Kakang Gatot. Medun. Dimas Antasena nututi lah nyandet malang marang lakuku ana wae Dimas. Mandeg dhisik. Sebentar. Kang Gatot arep mateni Abimanyu. Ya mestine kowe ngono. Tinimbang duwe adi sing wis ngorek-orek marang wong tuwa, ora sudi duwe adi Abimanyu. Kosik sabar. Kosik. Nek sampean mateni Abimanyu mengko malah getun lho. Getun kepiye? Sebab apa? Aku wis nyekel sing dadi tuk sumbering perkara. Ya kuwi wa Kresna, Dimas. Aja kuwanen. Wa Prabu Ndarawati kuwi pepunden. Kosik to? Sing dadi Pakde Kresna kemo ki palsu lho. Mulane wani ndakwa Abimanyu dadi maling. Apa ya ngono? Banjur sapa? Sapa sing wis wani membawa Kresna, Kang? Kakang Antareja tersangkane gawanan rene, Kang. Lho Kang, Kakang Gatot wis prisa to iki? Iya Dimas, Hyang Durna kok membo dados Wakresna? Iya, Ger. Mung Sadurma nintake dawuh anak Prabu Duryudana. Malah dadi tatu kabeh awakku kaya ngene iki, Ger. Nanging Hyang Durna lepat. Margi sampun dakwa Abimanyu ngantos Rama Werkudara mangke badhe mentala dhateng Abimanyu. Ya aku luput, Ger, aku luput. Aku jaluk ngapura ya, Ger. Tuwa kaya ngono pangartine. Dimas banjur ki wis saiki ngene wae, Kang. Uyakan bapake uyakan. Aja nganti bapak tekan kasatriyan Tanjung Anom lan ketemu karo Abimanyu. Matura karo bapak nek sejatine sumbering perkara iki saka Simbadurna. Ya Rama Kyai kula aturi katul Rama Kyai. Banjur iki piye, Dimas? Hyang Durna iki kudu dikepiyake meneh, tetep dibantan terus. Monggo diaturke ana ngersane bapak. Monggo yen Rama duka piye, Dimas? Monggo aku sing tanggung jawab wis Durna dibantu terus. Aduh mati tenan aku iki.
Pangirian Kanjeng Rama. Gatot kasla daya-daya prapta satriyan Tanjung Anom arep nyekel Abimanyu kok malah tok sadet laku kepiye. Ayo gawe budal mengki rumiyin Rama Kyai namung badhe caos atur mumpung menika dereng kelajeng kelampah kula aturi nyabaraken anggenipun badhe mikut Dimas Abimanyu lan sampun ngantos matra pipidana dhateng pun Abimanyu. Wah, Abimanyu luput aja wayomi aja mbok dombani. Wah, ayo gelem sumingkir apa ora? Mboten kok ateges kula badhe ndombani pun Abimanyu mboten. Nanging babakane calipun pusaka jamu sekali masada menika jebul underaning perkawis malah dumunung wonten ngarsanipun Wa ing Dwarawati. Wa Kresna sampun dakwa dhateng Abimanyu. Wah, kowe aja ngawur. Bocah iki sore ngawur. Wah. Banyu putih nopo teh mulane nek mlayu-mlayu rasa banter-banter cerewet nengo. Wah, Kresna kakangku kae wong limpat aja mbok salahke. Nggih namung kasuwentanipun jebul menika namung Wa Kresna ingkang memba warna menika sanes Wa Dwarawati. Kresna kakangku to anggep palsu to salah kedaden kasinggihan menika jebul panjalmaning mengsah banjur sapa sing dadi Kresna mau. Wah, banjur sapa sing dadi Kresna? Inggih kula sampun nekseni piyambak nanging nuwun sewu ingkang memba dados Wa Kresna menika jebul Eyang Turna. Wah, cangkemmu ngandhut keprok tunting kasemu. Wes, sabar. Wah, ngawur. Ya tersangka wis ngono kae wis klepat lunga wis. Bu. Klepat lunga Bu ora urus sing bayar sapa kae mengko nek ngono kae. Waton klepat lunga. Bapakmu wis bali aku culana ya kira antasena. Gah, kosik. Mengkosik. Aku tak bali. Bali piye? Arek bali nek ndi? Aku wis kangen mbahmu Putri. Wis aku tak bali. Mergo dara bapakmu ya wis bali. Tegese ora sida mitana pati karo Abimanyu. Abimanyu slamet. Slamet piye? Bapak wis bali ning bapake Abimanyu. Mak cilik Janaka kepiye? Nek iki mengko paman Janaka tekan Tanjung Anom, njur Abimanyu dipolo karo bapakne durung rampung lho iki perkarane. Aduh. Culana ya kira aku tak bali. Ora, tetep dadi pesakitan Kang. Ayo dibonto meneh Kang iki Kang.
kayon katiyuping angin sumyak swaraning karengyan samirana mawur iris lumrang gandaning puspita kae ana titi sonya madya ratri raras rumedeng akoso bocah pacak gireng angin Matamu banyu segara Ngoningane kepadungkon Sasi sesa sireping sangarko gumanto sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sanggang Wertangapati kang jemdul saking perang wetan nadyan kelangan migarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tata sing ngamancan diwasani nang wau-wau sowan wis ngancik goro-goro bumi konjeng mantelung kang langit samudra kocak sumamburat pindho kinapara banyune kaya kang gunung lemah pengkama wetu geni katembuing bayu putra ing angkasa kumluduk swara lir gelap sastra kekayon katreba kadya den babati katembuing konjara Goro-goro ing Jawating Pakliran Sekti mung ngurmati miji loro parepat punakawan Kelurah Garing Kelurah Semar Garing Petruk Semono Kelurah Bagong ingkang sami gegojakan madyaning ora-romba alon harire
Oh. Goro-goro. Gara-gara. Goro-goro ing jagating pagliran sing tamu hormati Mujara. Kilurah Gareng, Kilurah Semar. Kok kowe mau iso kleru ya? Ya biasa. Keterucut ya aku ki sok-sok seneng aku nek keterucut ini. Oh, Iki wane ndi ki, Truk? ya nek suwaning ndi mau catetan ya. Ning Padukuhan Ngaranan Sendangreja, Minggir Sleman. Heeh. Cerak nggone Ibu Neti ngene make. Mampir engko. Ora ketang selilo, mampir dolan kok ngopi. Ngopi apa jenenge? Apa ya? Nah, suwe-suwean ki penake ngopi, kopi susu nak buat. Ngiring wedi. Saiki apa jenenge? Cek WA sih, ini mbok menawa ana wis ana WA pemundutan. Heeh, karena iki HP-ne saiki 3. Nanti ngecek siji-siji nadaan iki. Nggih. Ana iki. Tinggali siji le sak bungkus wae 10. Oh, Lama Suma iki njaluk sos iki jebul. Kudu. Oke, iki Mas nitip sawer tuk Mas Gading nggih tuk wayangan malam nanti.